Terah bendino ki upload videonya apa, Mas? Ki lho aku gila iki lho. Kayak kursi iki liwat, aku yo srek. Heeh, terus. Terus kayak meja rias bojoku yo gendro, mergo bendino ki liwat ning beranda. Meja riasnya sing model piye? Yo pokoknya sepilno kabeh ben milih bojoku. Ki enek loro ki. Ki carane milih sing ndi mau bundur karo oval ki? Nah, ketoke oval ki nek bojoku. Oval. Ki karo apa? Karo meja TV. TV ki. Lah, yo ki lho sing ukiran ki lho. Gendro tak iki. Murah ya, Mas. Sampeyan ki omahe ndi? Omahku nganu Mas Boyolali. Boyolali. Heeh. Ki 6.500.000 entuke 3. Wis oleh 3 ki kabeh sak kursi iki. Iya, kursi, meja rias, apa meja TV karo meja rias ki 6.500.000. Lah terus engko ongkire engko yo larang omahku ki Boyolali mosok yo terus Ora gawe ongkir, Mas. Boyolali gratis ongkir. heeh. Ora ning Boyolali tok, seluruh kota ning provinsi Jawa Tengah, Jawa Timur gratis ongkir. Yo kebenaran berarti nek kurene iki yo tidak sia-sia nek no. Yo, mestine gak sangune ngepres ya toh. Lah iya to. Engko timbangane apa modeling DP ngono kae kan Heeh. gak usum saiki. Lah ya wedi aku barang ke. Kok bayar nek barangnya wis teko omah nggone sampean, ngono. Lah ya wis cocok nek no wis 3 iki nek no ya. Ya, engko alamate sampean kirimno ning WA aku ya. Heeh. Nomor WA aku kok golek ana nek ra nek ning bio profil ya ning foto profil. Oke, siap. Kok tak info ning dulur-dulurku pisan, Mas. Ya. Nek nggone sampean iki lho barange jan jos. Iki lho buke tak kon ngeterne mulih sisan ning kok.